Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salamnya ora temenanan. Balik maning nggih, Bu. Dijawab men katon urip ana nyawane. Mangke tak dongakaken sing jawab salam Ustaz Bodrek, muga-muga paringana berkah rezekine kata. Amin. Sing meneng bae muga-muga utange tambah. Nyong ora nyepatani tapi meden-medeni. Lo ngaji jam 10 tak delengna jagonge be wis nyukeri nemen wong wadon. Ana sing wis padha meje. Kudung-kudung kaya kaya wis padha mencong. Malah ngarepe nyong padha slonjor kaya wong pan lahiran. Ora usah ditekuk wis konangan pan ditekuk. Bu slonjor bu sedeku ora apa-apa sing penting sadurunge pragadonga aja bal. Siapan ngaji? Angger siap jawab salame kula tak dongakaken sing jawab salame kula muga-muga paringanan besok cepet masuk surga. Amin. Sing meneng bae muga-muga ngodangi sing sikile ketekuk. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa sayyiduna Muhammad ibni Abdillah sahibu syafa'ah wa la hawla wa la quwata illa billah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Summa auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wa qala aidan Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Allah. Ila ajalin qaribin fa asadaqa wa akum minas salihin. Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya aja budek, aja tulik, sembahyang berjamaah, aja tinggal, aja karik. Tong-tong eyek, anak kentong jage eling, arep ngaji cara setan engkau dingin. Untung bae anak jago kukuluruk, untung bae awak bodoh anak sing muruk. Selawatan aja mendilik bae nyong wedi nemen yo. Allahumma salli ala selawatan mas, sampai daripada nganggur ki dihadro ya ndak semangat aja ngantuk ya bu. Genjring aja ditarang bae kok kawak kaya bawang. dicekeli kabeh kencare ndi kene pada balik. Kae sing mburi nyekel apa mas? Batire nyekel ka sing dicekeli nyekel setrum ya kena mana. Aduh gak semangat-semangat salah Gus Plebu nyong wani temenan kok tak tambahi ya.
Siap ya Bu? Man sholat alaiya wahidatan sholallahu alaihi asra. Sapane wong maca sholawat siji Gusti Allah panai 10 rahmat insya. Jadi sebagai awal pembuka nyong maca sholawat dengan harapan nyong sing maca rika sing melu-melu besuk oli syafaat. Cuma anak cumane Bu. Jare wong Indramayu mengkonon soten nyong miki maca sholawat kayong rada kecewa. Coba sampean takon sing kompak ya Bu. Kecewane pripun Pak Ustad ngomong. Kecewane pripun Pak Ustad. Wong lanang kongkon takon be sombong nemen yakin. Kecewane rika tak jejak sholawatan raine pada merengut angker kaya kuburan. Dongi wong Pasuruan seneng sholawatan apa mboten Bu? Angger seneng sholawatan, besuk maning nyong ngejak sholawatan. Sampean sing semangat gemuyu, senyum, tanda cinta mahabbah dumateng Kanjeng. Nanti jak sholawatan yang buri pendelak, pendelik, plerak, plerak. Lainnya kaya ulah dumung pan matok kenyong. Ona sing merenganga kaya ulah kobra beana Bu. Wis sing ora keduman jajan dean. Jujur kayak nyong pantakon dingin tak juga sampean seneng sholawatan apa dangdutan apa tarlingan Bu? Ana sing ngomong dangdut ana sing ngomong sholawatan ya sing ngomong bae wis kengko bengi kekonangan ke wong Pasuruan senenge apa Pak Lurah tak jejak sholawatan jawabe sungkan coba tak tembangi tarlingan rika raine kaya ngapa ya Bu ya. Kirim salam singkatan kanggo wong Pasuruan sing tersayang najan adoh ning panggonan nanging batin iringan najan adoh ning mata nanging parek ning ati sun janji bakal setia ngenteni dulu masih sepayung loroan manik. Barang tarlingan kompak nemen berarti senenge tarlingan menek mangewunan urunan menek ngajine ora mbayar gratis ya sepokoke tarikan jagong sing tenang iwak blanak bolawuan tuku jamu oleh purodan paling enak mengunjungi pengajian khitanan jagong ayem-ayeman beuli jaburan oleh brengkosan ya dipangan aja mendelik bae ya. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina wa syakirin sumalhamdulillahi rabbil alamin. Masyayikhinal kiram, para alim ulama, para kiai, para ustad, para sepuh bini sepuh wabil khusus tumateng kangge guru kula lan panjenengan sedaya Bapak Ustad Wasmunuddin leres napa mboten Bu? Wau mewakili atas nama Tuan Hajat plus ulama setempat singarane wakil bener jare Bapak Ustad ke ora asli jadi angger wakil ke singkatane awak karo sikil lakan dase ya. Ya bener ya jadi dase ya mana ulamane lagi anak penting momot wakile Tuan Hajat ta Tuan Hajat ta lagi ribut nah. Ingkang tansah kula mulyaken Bapak Kepala Desa, oh Kepdes berarti Kepala Desa. Angger Sekdes Sekretari Desa. Angger Lebe Desa melune Ledes ya Bu. Lah ngene tulisannya anak. Bapak Kepala Desa ingkang tansah kula mulyaken Bapak Mujak. Leres napa mboten Bu? Pak Kepala Desane pundi? Oh niki alhamdulillah lemu berarti wonge sabar. Nah. Angger gering berarti kakunan ora, angger gering berarti kaken pikiran. Dibeli ngandel, keterangannya ana Bu ning tarlingan. Kuning-kuning godhonge ngepringe semlirit tibane miring Bapak Lurah. Sing tundang lurahe sing jawab masyarakat. Berarti lurahe pendukungnya akeh ya. Kuning-kuning godhonge ngepringe semlirit tibane miring wong urip aja lok digawe pusing bokat awake lurah ing kopal bakal tambah gering
godhong juara kanggo jambu kenanga campur melati. Sapa wong eng lakoni sabar pasti awak dadi lemu. Mader dunya beli tiga wa mati, beli tiga wa mati. Gong emonio mas melongo bae. Aduh, ngaji karo nyong ngantuk beli kalep temenan Rika. Ana Dermayana ning kono, dangdutan ana tarlingan ana Indiana ana ya. Komplit. Ngapurane Bapak Lurah, kula nyuwun izin teng ngriki nggih. Arane Sohibul Wilayah nyong pan ngaji tak hormati. Ya muga-muga lurah paringana berkah sehat panjang umur Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Sebab dadi lurah Bu, ke sering ketibana wanget. Jajate jalan Pasuruan pada rusak sing liwat Yarika kabeh sing dilesalana mesti lurahe dingin. Primen palurah dining dalan pada burak lah primen wong Rika be melu-melu liwat. Adre sing liwat lurahe tok. Comberan got pada mampet banjiran ya sing disalana lurahe. Primen lurahe ke comberan got blumbang pada mampet. Lah primen lah kodek dewek tuli beres. Amak-amak laporan raskin beli keduman ya lurae sing dadi sasaran BPJS ora anu ya lurae ajajang kok anak ayam nemblek ning empere umahe sampean sing disalana lurae palurah nyung umahe akeh tembleke lah primen ater sing nemblek lurae melasi nemen yakin muga-muga sampean nggih palurah sorong saya dipikiri sementing rika jalan dene kopan bayar panora sementing rika wis ngumumaken kaya nyong ceramah sing penting nyong ngajak lakoni mborong keterserah sampean leres napa mboten leres mulane Pak Lurah ketak bayi oleh-oleh nah sampean oleh-oleh gelem ngaji ora balik tapi mboten nenten acara malih Pak Lurah mboten nenten biasane lurah ya ngerka sambutan kan balik monene Pak Ustaz nyong tak balik dingin anak acara maning kuwi tak acarane ngising buturu nyong ora perlu ya ngising be termasuk acara darani ya. Dingandel dadi ketak bayi oleh-oleh. Jadi pemimpin pengen disenangi masyarakat cekelana telung perkara. Siji jadi lurah sing kuping perung kulit badak raine tembok. Ya, ya orang ngerti gubuya guyuri kapipe. Kuping perung tahan omongan aja guguan aja makruan. Jadi ada orang ngomong orang usah digugu ya Pak Lurah. Meneng baik biasa. Wong mimpin samenake pirang ewu jiwa wong Pasuruan. Angel wong nyong mimpin wong wadon pikiran loro dadi siji betukaran bae gal dina. Dan ini ustaz tukaran, ustaz juga manusia. Ana maning sing lucu maning buwing yang ditanggap ning Tegal kan pilek. Dadi ngonong dan ini ustaz pilek. Ya kan ustaz bora pilek. Yang Tegal men yakin. Aduh. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyakaken siji kuping perung tahan omongan aja guguan aja makruan loro kulit badak kudu sing kian kudu kiyengan aja sungkanan sing nomor telu rai tembok iso ora usah isinan kowe pangane jeruk paluran ndak bongbong. Aduh, ki gaspol dingin go lurae melas ya Bu ya. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyakaken wabil khusus dumateng kangge Sohibul Hajat Bapak Rusdan. Ki wetone mesti Senin ki. Senenge pacetane rempeyak roten rengginang rambutan lah ya. Juga Ibu Leni ki sing gawe sugih lanange Bu. Rusdan bisa nyimpen pedaringan. Wonge sugih tapi Leni ki rada borosan titik lah ya. Ki mung gue kudu keterangan hadis Quran tapi mung gue kepercayaan wong kuna. Mulane anggere wong kuna Pak Lurah ngarani wong ki pol-polane mingkem kabeh soblem tukiyem dasmen warmen sanyem wartiyem. Dengan harapan pol-polane rapet bisa nyimpen pedaringan wonge sugi. Nyong ngarane Muhammad Mustaqim, bojone nyong Nur Cahaya Ningrum mingkem alhamdulillah sugi Bu. Ya. Lari ka pengen sugi napa mboten? Sugi esuk-esuk akeh sing nagih. Nyong ta pengene dadi wong cukup, pengen tuku mobil duwite cukup anak, pengen gawe omah duwite cukup anak, pengen tuku sawah duwite cukup anak, pengen tuku gelang kalung duwite cukup anak. Dadi rika pengen dadi wong sugi napa wong cukup? Lah jare miki sugi. Angel temen. Wong sadelat pi berubah pikiran. Aduh wis kula dongakaken ya Bu, monggo sesarengan sampean karo nyong aja dadi wong balung-balung lakadaginge ditulung-tulung ya kudu ana elinge.
Long pengajian orang bayar kecuali pengajian umum ngeracak njaluk sumbangan. Kila yo sia sing bayar kok tuan rumah dewek. Panggung bocah hadrowan yang kok sing bayar tuan rumah dewek. Nyong yang kok sing mecingi dewek tuli berarti ora dibayari. Nyong ya sing mecingi kok tuan rumah. Rika ya kabeh. Dadi monggo Bu, aja dadi wong balung-balung laka daginge. Ditulung-tulung ya minimal kudu ana elinge. Elinge priben ya ndongakna tuan hajat sing wis berkorban luar biasa. Siap nggih, Bu nggih? Gusti kula dongakaken muga-muga sasampunipun nganakaken pengajian tasyakuran khitanan Bapak Rusjan Ibu Leni sakeluarga. Muga-muga paringana barokah. Amin. Barokah ing dalem nyambut gawene Allahumma. Amin. Barokah ing dalem usahane Allahumma. Amin. Barokah ing dalem umure Allahumma. Amin. Sampai barokah ing dalem keturunane. Amin. Sampai anak putu buyut canggawereng udeg-udeg gantung sipure ranjang bodole pitung turunane. Amin, amin ya robbal. Adikku sayang ingkang sampun dipun khitan Muhammad Ali Al-Faqih. Ki arane apik Bu, Muhammad maknane wong sing bagus terpuji, Ali sing wong sing derajate mulia, tinggi dhuwur, Al-Faqih wong sing paham hukum. Wis pokoke pepek jepek. Ki sing arane sapa pinter temen bocah. Ya Allah, banuke nyong wingi ning Tegal Sari, bocah sing disunasti arane Peterson. Dadi nyong ngono ki diambil dari bahasa mana? Peng bocah Jawa ngaranane luar negeri. Peterson pantese wong aran Amerika Bu aran Jepang ya Bu ya. Dadi nyong takon Pak, bisane bocah iki kadarane Peterson. Ki ana sejarahe Pak Ustaz kaya sampean bodrek. Lah sejarahe priben? Ki lagi meteng, pan lahiran nyong beli nyekel duit. Akhire nyong lanang kan kudu usaha. Jenggelek mangkat luru iwak ning segara. Barang balik oleh petek teri sontong. Dadi anake tak darane Peterson. Artine petek teri sontong. Nyongono dengane anak ireng nemen. Aduh, wong lucu apa yang ana wong pengin sugih, ajak kurang sandang kelawan pangan, anake darani Raswit. Endah sugih beras sugih duit. Ya anakku. Ana maning ana wong arane Adang Ariana. Ariana Adang Arila kaya ora adang. Aduh, ana maning arane moha aparane Mbak Susana. Lagi susah-susah anak-anak sing apa anak sing ngutangi ya anak pirang-pirang bahkan saiki sing lagi viral Pak Lurah aran gabungan suami istri iki lagi viral wingan wong meteng jagongan telu kandak-kandanan Mbak Yu sampean ke wetengan ke anake pandarani siapa ya sing lagi viral lo melu-melu sing lagi viral siapa aran gabungan suami istri lah kok anak arane siapa ya berarti konyong ke anak arane Fani. Bisane darani Fani, lanange Irfan nyonge Nani sih. Oh iya bener. Sampean sing kok anak arane siapa yuk? Oh berarti kok nyong anak arane Devi, lanange Dedi nyonge Evi sih. Lahir bulan April darani Devi Apriliani. Barang sing nomor telu nyong tabli melu-melu mbak. Bisane ora melu-melu, lagi viral ora cocok kayung digabung-gabung mena. Bisane ora cocok. Long lanange nyong Abas nyonge Kokom. Anaknya arane Baskom. Lagi piral lah Baskom, Baskom ka piral priben. Ya. Ora kudu sing piral, ora kudu sing lagi aparane apik. Pokoke mak aparane arane ku mengandung makna yang bagus. Dadi wong angger arane apik ngundang pada bae ndongakaken ya, Bu. Aya Muhammad Ali Al-Faqih. Pada bae ndongakaken ndang Muhammad Al-Faqih besuk dadi wong sing apik. Luhur derajate tinggi, mulia, kemudian paham hukum masalah agama. Allahumma ya robbal alamin. Muga-muga besok dadi bocah sing soleh, nurut karo perintahe Gusti, nurut karo perintahe wong tua, lan besok dadi bocah sing berguna bagi bangsa, negara dan agama. Amin ya robbal alamin. Sadayana para hadirin, para hadirat, busing gering, busing gembrot. Busing prawan ting-ting, busing rupane kaya pipine wis pada peot. Gede cilik nom lantua, kabeh bae wong pasuruan. Sing bujang, sing rangda, sing budok. Sadayana ingkang tansah kula hormati. Nyong ora bisa mbayangen nabu, sehingga ini pengajian lah kasing teka. Nyong panjeramai sapa.
Lo kan pantas yang terhormat para kursi-kursi, para gelaran-gelaran, layos-layos yang saya muliakan. Kan orang mungkin ya bu. Anane pengajian jalan, ana sing ngunjungi, nah, ana sing nyeramai. Anamu balige laka pengunjungi, nyong ngomong dewekan, darani wong edana nyara-nyaran. Mulane wujud cukure kula maring wong Pasuruan, sampean kabeh pantak donga kena. Purun apa mboten bu? Purun. Senggane Pak Lurah ngai duit 1 juta karo dongane kula rika milih ndi? Loroane. Lah milih duit coten lah kan duite kan. Wis milih donga donga bae Pak Lurah ora bakal ngai duit ya, Bu. Siap pan milih donga? Mulai. Nah. Tangane dangkat to. Mungkin dejak ngaji angel-angelan. Ini bare-bare Bapak Rusjan nganakna pengajian. Lho pandonga tangane gegembae kaya petinju. Purangane nyong bliteliti apa? Ong pandonga tangane dangkat terus kok nyong dongari kan jawab amin. Sapane wong didongakna meneng bae ora jawab amin. Berarti wong sing sombong. Siap? Mulai tangane dangkat. Gusti kula dongakaken kabeh bae masyarakat Desa Pasuruan. Engko dingin. Tongane guru nganjuk kabeh bae walaupun ngunjungi ana gethuk cokot pinggire ngajine ngantuk lalen kaya kosin jeblok batire ya tak dongakaken walaupun ngunjungine gedang kluthuk dipangan codot ngajine ngantuk enak-enakan lonjor karo sendean tembok ya tak dongakaken sing penting ari ngunjungi aja sampe manuk srintil notoli pari manuk perkutut cucuke dawa ari ngunjungi keh dempes ning buri dan supaya ngentut aja ketara. Kape wong Pasuruan ya Allah sing hadir muga-muga paringana barokah. Amin. Sing dadi petani muga-muga barokah hasil panene. Sing dadi pedagang muga-muga laris dagangane. Sing dadi pegawai pejabat kaya lurahe muga-muga naik pangkate munggah gajine. Amin. Sing lagi pada meteng muga-muga besuk gampang lairane. Sing tekamene gawa penyakit watuk-watuk ya Allah muga-muga ilang watuke amine balik maning orang-orang kena ya kurang teliti sing lagi kenang watuk-watuk muga-muga ilang watuke sing lagi pada kenang pilek-pilek muga-muga ilang pilege sing lagi pada masuk angin muga-muga ilang angine sing lagi pada lara boyok muga-muga ilang dan ini ilang boyok ilang larane kok ilang boyok lo kok ngomong sing laran das ilang dase aja-aja sing lara mata ilang mata ne. Sing lara boyok muga-muga ilang larane aminah ya robbal wis mula-mula ngaji sing teliti ya bu. Aja ngantuk beli kalap temenan walaupun ngantuk ku ngajoli ganjaran tapi kan nyukeri penyakit yang paling nimbal kue ngantuk bu rika ngantuk ya mesti ngantuk temenan tapi kita mboten alhamdulillah pantes di sawang tualan nom pada ngaji ala padang sikiles lonjor gigi renyende jebule matane ngantuk matane ustaz sing ceramah krungu sing umah suarane ala suan manuk platuk mabure ngetan wong antuk raine kaya nyong ngomong ngaji ngantuk harus set putra beli kalap di poyok kitok ya bu aja ngantuk siap ya wis siapan ngaji pertama ngucap syukur alhamdulillah ya Allah dalu niki paringi sehat umure dawa wingi lagi pan badha butangane nyong wong badha kurang telung dina maning kamati ngenteni telung dina bi ora kanti dadi nyong layat takjiah jagung karo ngelus-ngelus batuke mas-mas telung dina maning bi ora kanti badah sih lari kak ke silu berbuatan saprene si duwe umur dawa berarti Gusti Allah si ngai kesempatan ya bu
Mulane kesempatan ingkang bagus niki monggo dipun gunakaken kangge taat ibadah maring Gusti. Amben-amben kayu nangka masih mending kayu jati. Amben-amben ngenteni apa? Ayo pada sembahyang tobat ngaji pung-pung durung mati. Dan ini jawabnya kayak kue. Anggere nyongonong bu pak kas dermayonan. Rika jawabnya ngonong. Sakit ge? Coba balik maning. Buntut curut buntut tenjaran wong Pasuruan. Dan ini dundang jawabnya kayak kue. Orang paham-paham. Anggere dundang wong Pasuruan jawabnya dalem. Maksudnya nyong miki, mekeng kodang terakhirane. Bapak-bapak duntung wong Pasuruan. Balik maning ora kanggo. Buntut curut buntut tenjaran wong Pasuruan. Dalem kolang kaling saiki langka. Kudu nurut perintah pangeran elingan urip teng alam dunya. Gerem-gerem kayak pan medeni. Aduh, grup hadroh ingkang sangat mulia, bijaksana, ahli sholawat, muga-muga angsal barokah lan manfaat. Ingkang rawuh ngrongokna menika termasuk umat ingkang badhe pikantuk pitulungan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad dunya ngantos juga pembagi acara atau MC ingkang sangat bijaksana, alhamdulillah taktilingna kayong rada cantik ayu mempesona, tapi nyong ora bakal tergoda karena bojone nyong be ayune ngungkuli Luna Maya ya bu. Kayong gemujune ngecen menika ana wong ngomong bojone kaya Luna Maya beli ngandel. Aduh ngapurane ibu bapak ingkang tansah kula mulyakaken. Salawat salam mugi katur dumateng Kanjeng Nabi ingkang kula ajeng-ajeng syafaatipun benjang teng yaumil akhir. Sing nomor telu nyong pantakon ya Bu. Ke umume pengajian hajatan aja pengajian umum talaka waktu. Ke jame jam 11 kurang seperempat menit. Biasanya pragat selesai jam pira Pak Bu? Kayong suwe temen ya. Oralah kayong ora melu. Kayonge tandan jam 11 luwi-luwi sedengan ya Bu ya. Nah, soro sakakain protes ora kerasa urunan kah. Pokoke tah ana banyak sikile kuning kerasa kepenak mosok iki ngundang. Nyong tau Ustaz Bodrak judule lengak lentik golenganan, oli satitik kanggo langganan ya. Sing penting rika menen niat ngaji ngatur jiwa, ngaji dandani ati, ngaji madhep karo kiai, ngaji sing mangap siji. Nyong sing ngomong rika sing rongokaken. Lah ngaji engko besok oleh ilmu angel yen durung ketemu tapi yen wis ketemu gampang. Mulane wong urip aja tinggal ngaji. Wong urip iku kok dikendangi Mas ya Rasulullah. Ayo kowe ya, cetak sairan di situ glondong-glondong kaya topeng monyet bapak wis ora apa-apa ya. Sing penting aja ngantuk kaya kowe. Dijawab ya, Bu. Wong urip iku bakale mati. Ngomong mati be wedi nemen. Paling maning ngomong ya mati orang ngomong ya mati suka suka ngomong kayak suka mati. Suka ngomong bae yo balik maning gue eling-elingan. Wong urip iku bakale mati. Ora gelem ngaji bakale negena mati maring tak platok raine rika. Rugi ning dunya wong Pasuruan ora dadi apa. Rugi akhirat bakal seng. Wong urip ning dunya iku mung samen. Singa suwe besuk pak lurah ning alam. Lamon rika mati besuk sangune.
benda dunia ora bakal digawa ya Rasulullah salamun alaik ya ditabu masa jadolanan HP baik baturi nyambut gawe kok dipotong rong plewu honore aduh oke sesuai janji Kang salagu seplewu mikir rong lagu ya berarti rong puluh oke esi ninggal telung puluh oke mana ke duit ke mana ke oce duit beli film darahnya palsu ke asli ke oleh wingin-ingin drama yuk mikir rong lagu salagu sepuluh berarti rong puluh sini tinggal telung puluh ya kayak cekelon di sini mana cekel dingin nah kok gampang jujule gampang kon jagung dingin aduh jagung maning kesel aduh tuli kursi kali gane sing mau jagungi kangelan temen sih nyong mene blesek mene nyong mene blesek mene ya aslinya anak ganjel ya bu ala kaya pan kejedak ora papa wis lah muka-muka kayak kursi kayak karo sing dua kursi manjing suarga melu pengajian sih tapi apiknya lumayan harus tak kebalik kok kenang-kenangan tanyong gelem gitu sing duwe aja ana pasangane ora kita nyong ngomong tok aduh tutup maning duwite engko weruh kabeh pada anuk ya wis bu niki pengajian dalam rangka khitanan nggih wau Pak Kyai sampun ngendika lewat dawuh Kanjeng Nabi al khitanu sunnatal rijal wa mukarramun linisa. Jadi nikah apa khitan itu hukumnya sunnah bu. Tapi anggere wong pan nglakoni kewajiban, jenengan anggere kudu ngerti bu. Ki bisa jadi wajib karena apa? Wong pan nglakoni kewajiban sembahyang, diantarane syarat sembahyang niku diantarane suci. Banuke anggere wong ora dikhitan, ki pipi sebu ora tuntas, ning pucuke kulup, ki sisi mengandung najis. Nyong sunat ora apa-apa Ustaz. Ora papa mbokan wedi, tapi anggar pan sembahyang bu, kowe kas nguyu kudune dikorai, disikat, ya, dibersihi, dicor, endah supaya najis e ilang. Kayong-kayong rika nyanggan apa mboten? Lah jaman iki disikat, dikorai, dibersihi, dicor kayong kangelan temen, wong nguyu be kadang-kadang kudu diobati tok. Diobat tapi tobat ngono. Boro-boro cewok kala-kale dikhitan, dadi kan gampang. Di samping khitan niku bagus kanggo kesehatan bu niku khitan niku maknane luar biasa sembahyang bisa dadi sah mulane anggar wong nyunati bocah sadurunge akil balik umur 15 tahun si cilik-cilik disunati disit ngelakoni kewajiban anda sah ibu bapak yang kang tansah kula mulyaken lah di samping anak-anak khitanan sing kados niki anak-anak pengajian disolawati dajeni dongane gunane nggo apa enda supaya besok ke bocah nang tungane sampean kabeh dadi bocah sing sol. Bapak Rusjan ibu lene ora bisa ndonga dhewek bisa. Tapi apakah mungkin wong matane kelilipen toli pandamoni dhewek? Ya njaluk to mak damo kena wong liya. Wong nyong bu gurune nyong wong alim-alime wong alim. Pi sering njaluk donga maring jamaahe, maring santrine. Kenapa nyong ndonga dhewek kadang-kadang gurung bisa dikobul barang ditonga kena dikobul alhamdulillah ana sing wong dongan jaluk sugi ora diparingi sugi ya Allah nyong lemah teles lemah ketiga ati ngrentes kayaknya modali wis langka dagangan ya blek utak sontong dagangannya prakat kamala duite sawah ya sawah mbapuk sawe amba utange tambah numpuk nyambet gawe ana bola-bola putih pengantin anyar njaluke tapi dilawani nyambet gawe panas priora sugi-sugi akhirnya gunung selamat go pacaran ndas mumet mikir regane bawang dagangan njlogan-njlogan ora karuan semendeng arepe lawang tetangisan karo sing lanang nembange dermayonan
Kemis manis cuma kliwon tanggal bulan 14 sore nangis ngadepi pawon sakalepan liwet keder laka beras. Allahumma laka beras Allahumma amin. Ngajine ngantuk ya Bu. Nek laka beras Allahumma amin. Donga galtina pengen suki ora dikobul-kobul. Lah kabarang melu jamiahan, melu pengajian donga bareng-bareng. Dadakan nyambet gawene kepenak, sugi. Berarti sing dikobulke sing lagi ning kene. Alhamdulillah. Mulane aja sampe tinggal dong. Innallaha yuhibbul mulihina fid du'a. Gusti Allah seneng bu, karo wong sing gal dina jaluk donga maring Gusti Allah senajan dongane ora diterima. Kuwi termasuk kanggo penebus dosa-dosane sampean. Berarti untung rikan donga jaluk suki ora dikobul karena panggung rontokna dosa-dosane nyong dingin. Alhamdulillah. Tidak ada yang sia-sia mungguh Gusti. Sebab apa? Doa niku termasuk intisari ibadah. Nah, ad-du'a umuhul ibadah. Jadi inti sari daripada ibadah adalah doa. Mereka wis jamiahan apa baik, pengajian apa baik, terakhir mesti donga. Leres napa mboten, Bu? Nah, mulane aja sampai tinggal dong. Ibu bapak ingkang tansah kula mulyaken. Lah harapanipun Bapak Rusjan kali Ibu Leni, bocah sing didongakna sampean kabeh besok dadi bocah sing soleh. Lah rika wong Pasuruan pengin anake soleh apa salah, Bu, Pak? Soleh, mung pandadakna bocah sing soleh saiki kangelan tidak semudah membalikan telapak tangan. Sejen pandadakaken bocah sing salah dumbar bedati. Mugane sampean kabeh perlu syarat-syarat supaya mendidik anak soleh. Siji wong tua kudu ngai uswatun hasanah. Sing arane uswatun hasanah siapa Pak Ustadz? Contoh ingkang bagus. Nyong anake pengin kenteng sembayang. Rika ya mesti kaya kue. Leres napa mboten, Bu? Wong tua kudu nyontoni dhisik. Nyong anake pengen ahli ibadah sampean sregep jamaah ning musala. Carane aja ngongkon tapi ngajak. Punten ya Pak Lurah, antara ngongkon karo ngajak ya sejen. Ari ngongkon ke ngono. Mana ke pada sembayang rika ketongkrong nontone TV ning omah. Kuarane ngongkon. Tapi ari ngajak sampean wis sorbanan pecinan sarungan. Ayo Dek jamaah ning musala. Ake dadine daripada orang. Nyong ngongkon maring anake kongon sembayang, nyong wis sembayang dingin. Kongon solawatan, ya nyong solawatan dingin. Kongon ngaji, ya nyong wis ngaji dingin. Bahkan sedekah ben nyong nyontoni di situ. Nyong anake pengin dadi wong sing loman ahli sodako, ya rika sing sering sodako. Bila berlarpan sodokan, dan anake weruh. Ng bocah kadang bu, nirut maring bapak ibu ne. Ana wong aparane tua, mari anake bu, kadang-kadang orang apik. Kena anak wong amen, dilawan wong amen kemringet awan-awan keselemen ya. Barang anak wong amen, anaknya duntang. Kaya lawangnya dilep aja diwai, tutup bae. Anaknya lingak-lingak, kena ngapa sih bu? Dilep anak wong amen aja diwai. Barang sugi anaknya medito bu. Pan ngai sampean, lah orang sediwai wong tua. Kaya karena didikannya sampean kabu. Banuke kula bu, punten, anggar nongkak mobil palurah. Kaya siap duit rong wibu-wibunan, ngiringannya bocainya. Icrak icrik icrak icrik icrak icrik lampu merah. Najan demene segunung Semeru. Kula bli sanggup yen arep diwayu. Bagen mundur gagal kawinan daripada lara. Oh, ya srok ya. Anak nyong niteni. Anong maning icrak icrik icrak srok. Anong assalamualaikum srok ngelapi kaca srok. Lah kabarang wingi bocah nyong pan sekolah anake njaluk sangu akeh nemen Pak. 15.000. Bocah SD sangu 15.000 kan pentol. Biasa 2.000 3.000. Dadi nyong tak inte. Ki bocah duite nggo apa? Lah barang ning sekolah ndak-ndak ana bocah, Bu. Lah melas aboke bocah lah kabapane ki bocah lah kesangune ki bocah gurung jajan. Kuwi karena didikane wong tua. Ana wong amen. Lapange dilep ora usah diwahi. Bocah barang gede medit Allahumma medit Allahumma amin ya. Aduh mulane gunane ngaji kaya kaya Pak. Nggo ngelmune ibadah saben dinane.
ngaji bu rakaat man ta'allama baba minal ilmi yakmalu lam yakmal kana afdalu min ayyusholli alfaraqatan tatawuan. Sampai nih bu jagung nih majelis ilmu, ke majelis ilmu bu, taman-taman swarga, niat ngaji lu ilmu, paham bora paham, ngerti bora ngerti, balik dilakoni bora dilakoni, pahalane kaya wong lakoni sembahyang sunnah, sewu rakaat, seneng napa mboten? Terus angger wong ngaji kaya kiye bu, besok manjing swargane kepenak. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Alhamdulillah. Mulane sing durung niat ngaji tak lempengaken bengi kiye, monggo bareng-bareng kali kula. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun arep ngaji loro ilmu. Muga-muga barokah ngaji. Wes bablas dening angine. Bablas bodone kok bablas angine balik maning. Sing mau jawab salah bae ya. Balik maning. Muga-muga barokah ngaji. Wes bablas bodone. Barang wis ngaji usahane nambah bati. Amin. Sing lagi nyawa muga diparingi dadi. Sing lagi dagangan muga-muga aja rugi. Sing lagi randa muga diparingi suami. Isi ngomong amin berarti randak ya. Sing lagi duda muga diparingi istri. Mulane aja pada tinggal ngaji, lamun tinggal bisa jadi rugi. Nok nok jawab. Kongkon jawab mana kemujunya ngakak ngakak. Anggernya ngomong nok-nok, ini kan jawabnya ayo pada mangkat ngaji. Balik maning orang kanggo. Mulane aja pada tinggal ngaji, lamun tinggal bisa jadi rugi. Nok-nok ayo aja. Laka cengkok-cengkok acan ya. Wong kene lah kasih bisa nembang Pak Lurah. Ayo pada mangkat ngaji sedep baritinan. Ayo pada mangkat ngaji. Lonjoran kaya paku lempengan. Aduh. Enggak tak ngileng jam dingin bukan wis ngantuk. Jam 11. Aduh. Ana sing ngomong ngileng jam bae. Ora kerasa urunan rewel nemen yakin. Kenyong ileng jam soten jame anyar kas tukuning Jogja Mall bu ya. Pamer-pamer rika bilang anyar ndas ora gatel beti kukur-kukur ngono kok. Dari nyong beli ngerti. Tanggane ngomong, "Ana apa sih bu? Ndase gatel." Ding tangane mendhuwur bae. Ora weruh kenyong gelange anyar ya. Wong kana ora wong kene dan pada bae bu. Are kas tuku anggon-anggonan, perhiasan biasane aksene luar biasa. Dumane kas toko kena kalung ana bandule, sing mau jagung tangga pada liwat, EPP-ne nyapu, omba lambe lomba, ora pamer kalunge. Jare tanggane mana sitok, tuli maning jagung, sing mau jagung ku lurae teka, nyapu maning omba lambe. Durung ana wong takon pirang gram yo kalunge nyapune beli mandek-mandek. Mulane pengumuman kanggo wong lanang Pasuruan. Pengin wong wadone kenteng nyapu, toko kena kalung bandule sing gedhe, ya Pak. Aduh. Kadang-kadang lucu wong wadon duwe kalung bandule samono be dipamer-pamer nak. Wong bapak-bapak bandule gedhe-gedhe be tumpetna ya, Pak ya. Aduh. Wis kon masang artia beli bocah bujang kita khusus mbok wong tua ya, Bu. Jagong maning kesel. Mulane wong eling, nah kongkon pada ngaji endah supaya ngar. Allahumma, ini gak ada telung pelebu, sini semangat.
jaluk maning yo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'a bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'a bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'a bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Eling eling asyra manusa temenana anggonmu ngaji mumpung durung ken rawuhi malaikat curupati. Eling eling asyra manusa temenana anggonmu ngaji mumpung durung ken rawuhi wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Otak minum disit ya, Bu. Mudah-mudahan sawise ngene yang suarane apik. Allahumma amin. Barik lana oh. Wong pan nginung Allahumma amin ri kapribe. Wong pan nginung dongane Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban. Wong pan nginung Allahumma amin. Wes ki para-para Bapak Rusdan nganak-anak pengajian dadi rika tak lempeng-lempengan. Aduh. Ibu, Bapak ingkang tansah kula mulyaken, nyong asline rada ngantuk nemen, Bu. Tapi ndeleng narika nyong pada seneng. Karena apa? Wong pengajian wis dipilih sing ayu-ayu tokon ngarep, ya nyong bungan nemen ya. Sing ora pati ayu ke dempes nak ning sor kapake. Ngiringane salon. Sing ora ayu nemen ke pilih tokon ning buri ka mana ya? Tapi rika jaman celah ya, Bu. Oh, berarti Ustaz Butrek ngilang-ngilang bae mata keranjang. Orang muni kaya kue. Nyong jujur ngilang nabong wadon ayu seneng. Sebab nyong kelingan bojone nyong sing ning omah sing kaya Luna Maya, ya. Bojone nyong ki ayu, Bu. Seksi berbobot 85 kg. Ana sing ngomong, "Gendut to tadi, wong demen temblek katone coklat, Bu." Lah rika beli ngandel. Ki jare bojone nyong Bu, jare rika temune laut dot putrek irung raine ora petak kaya tipilak kabostere beli jelas. Ki jare wong pasuruan tapi jare bojone nyong ki kaya Arjuna ireng Bu. Nyong arin jagong kaya Kiye Palurah tulis lonjor kas balik dakwah bojone nyong mejeti sikile nyong karo nembang onong. Najan ireng uwonge tapi ganteng rupane senajan ireng raine sing penting ake du. Amplop tak takan nake mana anggo tuku beras. Tulang gere nyong balik palura, anggere gurung turu. Begitu nyong buka lawang bojone nyong ngadang metak-tak ngarepe lawang ngono Bu. Nyambut nyong balik kastrama. Langsung nembang nyambut maning godong semanggen. Ning tengah sawah blesakan bagen Mas Bodrek asal setia kula nerima. Aro tangan yang jelek edung, menu kagian amplope. Aduh, pendeli gelimpangan anak berasa tunggu lawang, beku tuan anak bayaran. Wingi tak tinggal seminggu, Bu. Ora tak temek-temek acan. Jadi bojone yang protes, "Bah, priben, wong wadon seminggu ora temek-temek acan. Lah bar ngemek priben awan bengi pengajian wingi, ala kalian yang ngomong, gua wetawetan lah." Orang ayo nyindir nyong, Bu. Wong wadon ya mulai sandang-sanding-sandung anu sama rata. Nyong jago kaya kewengi lagi asuk di aparane singgung nganggo lagu-lagu tarlingan. Bojone nyong nembang nang. Kulagen pengin
seneng najan uripe beli bareng asal sering kedeleng kelangon sun kula kelangon ngendi bae sun katon godong murak katone sampean kucing liwat katone sampean wong sejagat katone cuma sampean. Aduh nyong ngomong sami gore temek-temek kacan pe kayong kucing liwat katone nyong bu ya. Pe kocape wong demen kekelingan bae. Ya jakan dan nyong palura wong wadon lagi demen kedanan maring mas Darto umpamane wong lanang ya bu. Ya dipuja-puja bae sing mau njagung pan mangan bae kelingane oh Darto. Pan nginung oh Darto. Wong turu melek bae ora bisa merem barang merem kelingane oh Darto. Sampai-sampai karo ngising bu, karo ngising, karo ngeden bekelingane, oh Darto. Melasih nemen kaya wong edan, jenggelek metu semua nembang dewek apa dewek. Mau makan, teringat padamu Darto. Mau minum, teringat padamu. Kala-kala tanggane jengkel to, ganjel to, ganjel to, ganjel. Yang pada Rika seneng pengajian, seneng karo Kanjeng Nabi. Solawatan disebut asmane Kanjeng Nabi. Rika langsung jawab. Bukti Rika cinta demen karo Kanjeng. Sebab yang wong demen arane sing didemeni mesti disebut-sebut baik. Leres napa mboten, Bu? Wong nyong wiridan ceritane ya. Gemien lagi nyong demen karo wong wadon, nyong ya Latif, ya Latif. Silakan mana, silakan glambyar. Kelingane bocah sing tak senengi nyong Sumiati, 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 Sumiati. Iya Latif aja ki Sumiati ya. Aduh, mulane anger Rika ngaku demen cinta maring Kanjeng Nabi ya gelem maca selawat. Selawat niku muji ngalem karo Kanjeng Nabi. Wis siji wong tua kudu ngayu uswatun hasanah. Anaknya pengen dadi bocah sing sopan, ya Rika dadi wong tua sing sopan, marai bebasa. Anak maning anaknya pengen dadi ahli maca Quran, ya sering maca Quran. Nyong maca Quran ora bisa Pak Ustad. Nyong lagi belajar nyong gemen gurune mati, padahal ora tau mangkat ngaji. Alasane gurune mati. Ya lumrah gampang bae Rika ora bisa maca Quran, ya macane kuluhu, macane surat An-Nas, Al-Fatihah. Mau anggar takoni anaknya, emak bisanya lu bar maghrib maca Qur'ane kur kue-kue bayi jaman ora bisa. Rika jaga kehormatan, nyongan bakane sesek. Kenapa sih wis cendek dadi maca Qur'ane, ya sing cendek-cendek. Kayak kue jaman nyong ora bisa. Oh anaknya tidak termotivasi untuk belajar Qur'an. Karuan wong belajar Qur'an gemen kangelan ya bu. Bisanya kadang anak wong bisa, anak wong beli. Wong maca Quran gemen dejangil menalib jabar a alif jare i alif bese u a e u alif tangwin jabar an alif tangwin ajre in alif tangwin abese un an in un an an jabare in in ajre un un abese an anan in inan un unan suwe balam tasjid pat ka balam alipat kala bala kan ngomong bala be mubung-mubung dingin bu. Metodene turutan al-Baghdadi. Berke saiki metodene qiraati, tilawati, taklimiyah, umiyan, bu'a. Cara cepat belajar Quran. Wong maca Quran dilarang tok. Batako, batako ya lempeng alus ngenaki. Corona ya glis nimbal. Aduh. Wong gumien ya Allah, kuwi jamane ka belajar Quran. Wong jamane ngeli-ngeli laka panganan. Zaman menandakan jagat, menandakan zaman lagi susah. Sepur karo saiki saru gemien be monine sejen bu. Sepur gemien ke menandakan zaman lagi laka panganan. Pan mangkat sepurine monine ngonong bu. Laka duit, laka duit. Ojo jo jo no jo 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 jo jo. Ini sepur gemien monine kayak kuwi bu. Dibeli ngantel.